Angger mriki nggih katok sing 10 abu 3 mesti tanggo. Angger mlemu sing sing sontonayan mesti katoke kuwi tanggo rene. Kok 10 abu 3 kuwi tuku ndi? Ya ning kene, kuwi katok khusus sontonayan 10 abu 3. Kuwi mesti tanggo nek palirene tanggo kuwi sem saking patriotisme ku karo sontonayan menawa. Lah kuwi opo? Hah? Kaya pironan 10 abu 3 ya, Wan? Sapa? Nggo namu. Aku ora tau isin nganggo apa-apa kok, Sa. Oh iya iya. Aku kira tau anu terpampang oleh harga. Ha mbok deloken katok ulor, sesuk awan aku tau katok ulor wis. Kene iki wis suwek sithik, isih tanggu. Oh iya, saking cinta. Mergane apa? Mergane isis. Ya malah adem no. Heeh, ora bakal kukur-kukur. Iya. Apa wong duwe mie? Rambuté. Ireng beratine. Eh. Omongane paten celebung ora karo-karuan caedan ora. Yo. Nggih. He. Soto iki nek cemplungi gangsir iki enak banget lho. Eh, tenan. Mau dijajal, Pak? Jajal dengkulmu mlocot lho. Wong dalang jare ra entuk mangan, jarene si Ayu kae ora mangan. Lho jarene dalang milenial. Jadi bebas. Ini padha ngantuk. Nggak ngantuk ya dituruk-turuk kakek bu nggih. Pripun pak? Ora apa-apa wis kalah tegel aku. Iya nek ngantuk dituruk kakek ya gendenan mak iya genti sindenku sing saka omongane ora cetha iki nok. Iya Mbak Elisa monggo Mbak Elisa Orcarus Alaso. Iya jenenge sapa? Elisa Orcarus Alaso. Elisa ora urus. Heeh. Alaso. Heeh, men jumeneng. Sekek talos temawan. Nggih, menawi asrep nyakit-nyakit mawon nggih. Nah, dipeluk sebelah dipeluk, gujengan tangane menangit. Panjen adem ki iso marai bundel utek enak. Dadi kaya wong edan meteko-teko sekek. Iki wayang padake rok. Ya iki ben ben munggah, ben munggah, ben up. Anu tak omongi, kowe rak ngerti to mau ngendikane Pak Dukuh sore mau lho. Pripun? Jangan jadi ajang perkelahian. Ya, nek oh, wayang iyo. Ora mungkin dadi ajang perkelahian. Mergo sing padha rawuh iki ngerti budaya kabeh. Ya, budaya sapa wong sing kenal karo budaya kuwi mesti aten-atene halus, percaya aku to. Ya, ora ku merangsang ora. Ora bakal keplak-keplakan ya, jotos-jotos cak-cak, ora mungkin. Ora ono. Mesti ya engko santun kabeh, nek ra weruh ya lungguh-lungguh ngono mestine. Napa, Mas? Oh, nggih, kula mengke setunggal. Kabeh bakale kebahagiaan, rasa kuwatir. Nggih. Nggih, sowan mriki malih wonten sontonayan. Kula remen sanget pun ping pinten kathah den mriki kula. Ping pira? Kathah ping pira? Kathah kula won sadarenge dados WL kula pun tadi pemain cadangan nggih ten mriki ten sontonayan. Oh. Kula niku saking setiane kula angger mriki nggih katok sing 10 abu 3 mesti tanggo. Angger mlemu sing sing sontonayan mesti katoke kuwi tanggo rene. Kok 10 abu 3 kuwi tuku ndi? Ya ning kene, kuwi katok khusus sontonayan 10 abu 3. Kuwi mesti tanggo nek palirene tanggo kuwi sem saking patriotisme ku karo sontonayan menen. Iya. Lah tuku nang ngarepan kono mau. Ya kuwi lho. Wis tutup saiki ne. Iya, sore mau buka. Iya, 10.000 telunan. Kuwi ora kok perkara elek karo apik ning perkara ekonomis. Iya to, rasa tuku yang larang-larang tuku merek, katok kudu merek iki ora perlu. Mboten. Katok iki kegunaane ming apa? Ming dienggo nutup aurat, wis. Rasa ndak perlu aku nek ora nganggo merek apa? Apa? Krokodil wis ora bakal bombong. Iya iya. Nek kuwi apa? Hah? Kaya pironan 10.000 telu ya, Wan? Sapa? Nggo namu. Aku ora tau isin nganggo apa-apa kok, Sa. Oh iya iya. Aku kira tau anu terpampang oleh harga. Ha mbok deloken katok ulor, sesuk awan aku tau katok ulor wis. Kene iki wis suwek sithik, isih tanggu. Oh iya, saking cinta. Mergane apa? Mergane isis. Ya malah adem no. Heeh, ora bakal kukur-kukur. Iya. Mbak. Nggih, Mbak Elisa Orcarus Alaso. Wis arep mangan saiki opo engko? Pengen tenan ya aku, wah. Nek kon adem ngene pengene pancen sing anget-anget ben kemepyar yo. Ben apa? Kemepyar. Kemepyar.
kemepiar. Bahasamu tok saruk-saruk tadi. Wis kadek ben kemepiar yo. Ben kemepiar. Ayo. Ku nek bar nembang lagi makem bakso. Soto. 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 Apa bedane soto karo siti? Soto karo siti ya o karo ini. Hah? Soto nganggo o, siti nganggo i. Salah kowe jare S2 ning goblok. Soto. Nek soto kuwi mine putih. Nek siti? Wis tau mangan soto ta? Wis. Nah, soto kae mesti ana mine jenenge mihun kae putih. Warnane putih. Warnane putih nek soto. Nek siti? Wis tau mangan soto urung coba tidak ana kono-kono. Wis pasen no. Sampun kula sampun nate dahar soto. Coba ingon gone ka kuwi. Kira ana mine putih ta kuwi nek soto? Onten. Nah, ya kuwi jenenge soto. Nek siti? Aku ra is ngomongi to nek soto kuwi ana mine putih. Oh berarti ki bab mie. Nek siti mine apa? Nek siti ki mbuh, aku dhewe rong tau nileki. Mine apa? Wernane. Wernamu apa? Siti panganan apa? Siti panganan apa? Siti iku ora ana panganan. Duduk. Siti sapa? Wong. Heeh. Apa wong duwe mie? Rambuté. Ireng berarti ne. Hei. Omongane paten celebung ora karo-karuan caedan ora. Yo. Nggih. Niki ana apa wonten pamunutan poten? Oh, nggih iki ana sing nyuwun gubuk asmara sa. Nggih, GBG ASM. Heeh, warnani. Oh, gubuk asmara wae, gubuk asmara. Yo. Nggih, monggo wonten pamunutan saking Benny. Ini pemuda Sontonayan tapi ra iso bali nyaluk tempang kangen, tapi ya wis. Sapa kuwi? Jenenge Mas Benny Maria apa sapa ya mau lali aku ne? Jaluk tembang kangen. Oh, aku ora iso bali piye? Ora bali rene, dhe perantau. Ya wong kene akeh sing sukses-sukses ngono lho padake. Oh, merantau di luar Sontonayan. Heeh. Terus sidane gubuk asmara? Gubuk asmara. Oke. Okay. Soto iki nek cemplungi gangsir iki enak banget lho. Es tenan. Mau dijajal, Pak? Jajal dengkulmu melocot tuh. Wong dalang jari ra entuk mangan, jari nasi ayu kae ora mangan. Lho jarene dalang milenial. Jadi bebas. Ngicipi karika mau apa? Iya. Kok aku penasaran karika iki rasane kaya ngopo? Iya. Dibawani, monggo. Nyingkar nyingku Tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Ya. Neno nenano nenano. Moga buk asmara dipun aturaken. Thank you.
rasa kesusu, wis tak ngengei. Napa? Oh, wis tak ngengei soto. Oh, nggih, mboten apa-apa. Ha, wis. Niki kula pun wonten jarang kok mengke nek anyep kula sok jarang malih. Sotone. Menanget sotone. Oh ya ora apa-apa ya pinter kowe. Nah, ora rasa kuwatir dintekke buta loro. Oh, nesu, tati lho, wah telat aku maru meni yee ngono wis kedisiken iya barang angel hitung-hitungane angel angel nganggo kricik barang soalnya tadi iya ndak tak nyusuk ke hitung-hitungane iya mak iya matur suwun Mbak Elisa Orkaro Salaso iya blesteran ngendi lo ngendi kuwi sing blesteran bapaknya rono oh bapaknya seko Paraguay iya ibunya seko Parang Wedang tadine anak-anak Elisa Orkaro Salaso kuwi. Oh iya, saka Sulawesi. Dusune jeneng Lambelu. Oh iya. Wah. Kaget aku. Iya. Ayo diaturake genti sapa sing kepareng arep nyekar. Genti saiki sing di pesen karo penyanyi bapak-bapak panitia. Iya, Mbak Ani Blorong. Oh iya, ayo nek jumeneng nek. Iya. Saya tua, saya dream. Awake jan plempung, plempung ora karu-karuan. Ya, kejaba nyinden ya buruh blandong kayu tadine ya. Iya. Ya nek. Nggih. Ya. Biyen yo tau tak jak rene iki, tak andake tak semir kae to, Nak. Iya. Rambutnya disemir, tak kokke sinden saka Australia ya, biyen. Mien le omong ya wangun kae. Oh, siapa namamu? Ngono kae. Ya,
saiki wis ganti Jawa meneh, wis ireng meneh rambute. Asu genggam dalu, Pak. Nggih, ayo sinden nek turunan Gentro iki ngene iki. Iya. Sugeng dalu, Pak. Iya, ya wis ora apa-apa. Sugeng dalu, Mbak Ani jan. Nggih, pripun, Pak? Eh kok saya subur bareng dhe bojo. Cocok, Pak. Oh ya syukur to. Cocok apane? Cocok genjotane. Edian. Iya, ya syukur ya. Kasunyatan ya, Pak. Kasunyatan ngono. Pripun, Bu? Kabare, Bu? Saya nggih, Bu. Dereng padha ngantuk. Nggih, ngantuk ya dituruk-turukake, Bu. Nggih. Pripun, Pak? Ora apa-apa. Wis kalah tegel aku. Iya, nang ngantuk diturukake, haah. Lah pripun, Pak? Kler. Iya, karena Mbak apa? Manut. Lho kok manut piye? Monggo. Ki ora pamundutan sin. Pak Yoga. Cendol Jawet. Monggo cendol Jawet. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Nek gamelan ya ora iso. Kowe gelem apa ditabuhi nganggo jatilan? Manut. Lho. Kula napa-napa gelem, Pak? Weh. Cah gelem manut. Kaya ngene rasane wong nandang kangen. Aku ya sobat ambyar. Sobat ambyar, sobat ngebyar, Pak. Nek ngene dhewe sobat ngebyar. Nek Mas Didi Kempit, anu Mas Didi Kempot. Didi Kempot. Kuwi sobat ambyar. Iya. Ambyar, iya. Heeh, iya. Anu wae apa jenenge engko kok nek ming jatilan terus kancaku do bungahi le nambuhi. Ya sing nganggo larasan. Sing nganggo larasan apa? Liwung. Oh iya. Ane iki spesiali liwung wae Inggris muni jatil wis. Jogete medeni. Kok ora nggo topeng munyuk barang nih. Pas nggo topeng ping ora wis punaimu kaya munyuk. Wo kuwi. Guyu ora kaya memedi to. Ya wis ben. Mangga. Ya. Sane iki, Pak. Oh, sik. Didelok wiyagane sik do maem ora? Nggih, mangke mawon. Mang monggo. Disekecake rumiyin. Mboten napa-napa kula sampun. Monggo lho. Santai mawon. Ale menguntal-nguntal ria ya. Ya wis ben ra apa-apa. Iya. Ya ming bojone siki kok betah men ra mati-mati ngono lho. Ya wis ben ra apa-apa. Ya. Diwiti men dideleke siki, mame. Dadi ya di ya. Yeah.
Sampeyan sak durunge dadi sinden pemain jatilan kok. Iya. Dadi nek main reyok nek ora dingonone kuwi ora puas. Mboten marem. Heeh. Pripun, Bu? Mboten adem. Kalih joget-joget ngeten iki, Bu. Ben mboten adem. Gasik. Aku apale mung siji kuwi e. Anggere ngene ketemu piyai kene ono nang dalan ngene ya. Loh, Pak Sino, gasik, gasik aku ya. Pokoke wis. Iya, sesuk nek ketekan omah aku arep ketemu bojoku arep buka lawang, Bu. Buka lawang jelek. Gasik, Bu. Gasik apa? Radong kono. Gasik le prepare lho, Pak. Apa? Prepare. Prepare iki apa? Persiapan. Wah, gaya momongan basa Inggris kaya dong-dongo. Lek mau dadi pemain, lek mau dadi sinden Inggris iki nonton tahun kemarin, saiki sireng meneh rambutmu. Tiga tahun ini. Iya. Terima kasih. Udah diundang lagi. Joget mulai nggih, Bu? Ya. Sinten sing ajeng joget kalih kula? Monggo. Ibu-ibu. Napa mas-mase? Bapak-bapak e. Oh, wis dora kuat ya. Nggih, pun. Kula tak joget piyambak mawon nggih, Pak. Nggih, kasih. Kasih. Ya. Monggo, ya. Udune iki semangat kok malah cendal jawat. Lek maune ngebut dadi alon mengkeret maneh ngono lah, Pak. Nek alon ngono iki ra mergo anu dawete suwek. Heeh. Kok dawete suwek, Pak? Oh, lali sih. Cendal dawet. Sing suwek kudu dawet, Pak. Ora suwek kok wis rasah disebut wis. Aku semelang ro cangkemmu aku. Iya, malah. Lanjut maneh, Bu. Kaya bakul neng pasar kowe. Pripun? Ayo lanjut maneh, Bu. Monggo, Bu. Ya ora apa-apa. Lanjut, Bu. Semangat ya, Bu. Hey, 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 hey.
adegan kowe iki. Ana bojomu kae lho. Sinten, Pak? Kuwi kok, Jul. Kowe mengkurep kok arep diencop ngono. Nek Pak Keswan nek kalih kula pun mboten ngono. Sate mawon. Ora wis ora ngono. Kita kan bolo nggih, Pak. Nah, bolo. Iya. Nang kombohe piye? Kombo iki piye maksude? Piye? Ayo tak pinjem. Edan tenan guys, wis ketok kertumu. Ya. Matur sembahan. Kok deg-degan? Ora apa-apa, ya biasa deh salah omong ngono iki biasa. Untung sing wedok rada petuk, dadine ora apa-apa. Jadi ini sudah digagas babar belas diupas sapu si Meng. Iya ya mas saya. Ya cinta ke Mbak Sopo Mbak Ani monggo. Oke. Ya oke. Lanjutkan Bapak. Kok ya suarane Roma Irama lanjut. Iya. Hari ini bersama Jadilan Trunggo. Ah, apa? Salah ngucap. Pacar setan. Trunggo. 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 Trunggo, Baraneso. Trunggo, Baraneso. Tampilkan. Liwong. Angga. Sabdo pendeta. Neng tempat dudukmu. Iya, terima kasih, Madana. Sama-sama. Iya. Wah, kira omongan iki kok jur sapi nak dhewe ra. Iya, Mbak. Waduh. Di mana Bapak Dalang? Aku iki ndaleke bokongmu kene obah lho. Oh. Udah tenan kok. Bergetar hati bergetar. Wah, ora ana bergetar apa. Aku wis ora bergetar. Iya. Mono ya. Heeh, matur sembah nuwun. Ya. Yeah.